Squid, ayo mokel. Astagfirullah, ancen bocah ra duwe totoy. Awan-awan ngejak nang warung iki piye karepe? Wis tak lah, cuman sepisan ae lho. Sego pecel karo es teh enak lho ya. Ancen setan-setan iki kerjane ngasut ya. Wong kok mendinane ngejaki mokel. Kira aku gak oleh untuk pahala piye? Masih awan-awan delok Nurul terus. Lah, lek ngene aku kan iso santai. 2 minutes later. Tapi ki jam 11, maghrib sik suwe. Apa sekiranya aku kuat? Kene luwe, arek-arek mangan pecel dhewe. Piye iki terusan yo? Lapar. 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 Ndak iso lek diterus ning ngene iki. Sebelum iki terlambat aku kudu nyusul arek. Akhire. Ayo budal tuku pecel. Kan potongane ngene aneh sok-sokan nolak. Besengek.